Para sedulur, iki aku bubar mlaku-mlaku ana ing Gumuk Pasir. Nah, ing negara Indonesia sing wilayah tropis iki duweni gurun utawa Gumuk Pasir lho. Gumuk Pasir iku mapan ana ing pesisir Parangtritis Ngayogyakarta. Gumuk Pasir iku asale saka tembung Jawa, yaiku gunung cilik. Dadi Gumuk Pasir yaiku puntukan-puntukan cilik kaya gunung saka pasir sing akeh lan jembar. Gumuk Pasir Parangtritis kuwi sawijining kedadian alam sing unik ana ing Ngayogyakarta. Gumuk pasir iki kedadian dening alam. Asale saka material Gunung Merapi sing keli ana ing Kali Gendol liwat Kali Codhe lan Kali Opak tekan pinggiring segara. Lan banjur kena ombak dadi wedi sing alus lan lembut, garing sing banjur kegawa angin satemah dadi gumuk pasir. Gumuk pasir iki bisa dadi amarga wedi sing kegawa dening angin mau nanggor tanduran utawa pepalang liyane. Gumuk pasir sing ana ing Parangtritis kuwi kalebu gumuk pasir sing kudune mung ana ing tlatah garing, kaya ing gurun pasir sing ana ing tlatah Afrika utawa Arab. Pranyata Parangtritis duweni iklim tropika basah kang uga bisa nyipta gumuk pasir tipe Barkan utawa bulan sabit. Iki sing ndadekake unik lan langka. Awit ing Indonesia mung ana siji, yaiku ing Parangtritis iki. Kaendahane gumuk ora mung amarga wujude, nanging uga teksture kang unik amarga angin. Sesawangan gumuk pasir kang endah iki bisa ditemoni ing pesisir kidul Ngayogyakarta tekan pesisir Kebumen. Dawane kira-kira 50 tekan 60 km. Gumuk pasir iki uga dadi papan kanggo rumesepe banyu. Dadi banyu sing ana ing sakiwa tengene gumuk ora asin. Gumuk pasir dadi papan kang wigati kanggo Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Para budayawan, spiritualis, akademisi, lan uga kanggo masyarakat Parangtritis sarta para turis saka sakjabaning daerah istimewa Yogyakarta. Gumuk pasir Parangtritis ora bisa uwal saka kepentingane Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Garis imajiner Ngayogyakarta utawa asring kasebut sumbu filosofis Ngayogyakarta yaiku sawijining garis lurus imajiner ing Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Garis iki dawa saka lor tekan kidul kang nyambungake Gunung Merapi ing sisih lor karo pesisir Parangkusumo lan Parangtritis ing sisih kidul ngliwati Kraton Ngayogyakarta. Sing klebu segara kidul kuwi ora mung segarane wae, nanging uga pesisire. Ing pesisir Parangtritis iki ana watu gilang. Penere ana ing Parangkusumo. Watu gilang iki ora mung ana ing cepuri Parangkusumo lan cepuri Paranganom, nanging uga kalebu ana gumuk pasir sing ngubengi. Mula bukane Kerajaan Mataram nganti tekan Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat ora bisa uwal saka pesisir Parangkusumo iki. Gumuk pasir Parangtritis iki asring kanggo papan ritual budaya kayata labuhan lan pehcon. Ritual budaya iki diadani saben taun. Satemah bisa dadi agenda wisata tlatah Parangtritis. Gumuk pasir Parangtritis uga bisa dienggo manasik haji, foto prewedding, foto model, cover tembang, sandboarding, lan sapiturute. Kanggo para akademisi, gumuk pasir ing Parangtritis minangka laboratorium alam
kanggo pasinaon lan panaliten. Parangtritis Geomaritim Science Park utawa PGSP kang duwe museum gumuk pasir kuwi ngandhut ilmu kang wigati kanggo para akademisi. Museum Gumuk Pasir dadi salah sawijining papan kang lengkap kanggo pasinaon. Kanggo masyarakat, gumuk pasir Parangtritis kuwi kanggo ningkatake ekonomi lumantar kegiatan pariwisata lan budaya. Menawa kanggo para turis, gumuk pasir iki minangka papan destinasi wisata kang apik. Nah, kanggo njaga kelestarian gumuk pasir, mula pemerintah ngadani festival gumuk pasir sing bisa ngangkat kesenian daerah tlatah Parangtritis. Festival wayang utawa tarian gumuk pasir uga diadani ing tlatah gumuk pasir iki. Kayata cerita mula bukane Kraton Ngayogyakarta, Panembahan Senopati, Nyi Roro Kidul, lan liya-liyane. Ing tlatah gumuk pasir iki, pariwisata sing diadani berbasis religi lan budaya sing trep karo kearifan lokal kang ana ing kono. Nah, kanthi program sing temata antarane pemerintah pusat, pemerintah daerah, akademisi, masyarakat lan pihak swasta, mula warisan geologi iki bisa lestari. Para sedulur, panjenengan kabeh kepengin tindak mrono ora? Menawa panjenengan tindak mrono, aja mbuang sampah sembarangan lho, supaya gumuk pasir kuwi tetep lestari. Nah, mung semono sing bisa tak critakake ngengingi gumuk pasir Parangtritis. Menawa ana luput saka aku njaluk pangapura ya. Matur nuwun.